Jangan juga pisik. San, tak ngomong aja ono kuwi lho. Aku iki kepedesan bar madang. Ya tapi kan ragu masker ini apa-apa ing sud wah salah ya eh kenang dong eh ji eh kenang rasau lagi apa itu ya tak ramal kalah minggu lu eh teman tuh apa kesan mer bakasan ih Yo, ora, menang deh. Ora menang. Ada lo. Yo. Ora.
Pak kamerane mbuh ae mung go ngendi? Jan boleh. Ayo Pak. Lah jenenge bengkong ini ya. Kenceng rodo. Walah sak kenceng e. Wis, sip. Kenceng. Wis. Boleh iki baute beda, Dwe. Dadi kadang kokke. Lukoke iki, larang iki. Piro? Paling 15. Oh, 15.000 kecil. Pokoke duwe dhuwit. Dhuwe. Ana ngendi? Omah. Ya, tak tandane. Adol jagung sik ya. Yo, tak anteni. Yo. Lah wis go duwe. Lah iki. Oh ya. Lah go jagung wis. Wah.
Nah, bau teh sik nang mburi ya. Wes, apa do? Yo. Wes makan reme. Neng ojo tinggon jempeng-jempeng yo. Ya, ngeten aja. Podo-podo.